Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya asrofi abdi laila minal masjidil haram minal masjidil aqsa. Alladzi kanat sanatuhu la tuqsa wa alihi wa sahbi ahli sitqi wa tuqa amma ba'du. Hadrotal kiram lumateng para bapak alim ulama, para bapak kiai ibu nyai ingkang rino pandra ratri tansah budi luhur ing kautamen. Para bapak pinisepuh dalah sesepuh ingkang pono ing pamawas sabda ing pitutuh. Para priyagung kakung sumawana putri ingkang sinubuh ing sagung ing tata krami. Bapak-bapak saking jajahan muspika ugi saking jajahan pemerintah desa, bapak kepala desa Anduwet, sedaya perangkat ingkang dahar kinurmatan. Para bapak dalah para ibu ingkang winantu suka rahayu, para kadang kanca panitia yang telah berusah payah, adik-adik anak-anakku yang berbahagia, ingkang sepindah monggo kita sarang-sarang muji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dening menapa kula lan panjenengan sedaya ing dalem menika tasih saged mangkempal wonten majelis ingkang mubarokah dalam suasana yang bergairah. Mugi-mugi sedaya kula wau ndadosaken sababiyah gesang ngangung barokah fitni wa dunya hatrakhirah. Amin Allahumma amin. Salajengipun selawat salam mugi tetep unjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Priyantun kungkang tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun fi yaumil hadaing dinten menika ngantos minjang wonten dinten kiamat. Amin Allahumma amin. Para bapak ibu niki kamal mawon nggih niki rada sakit kadang kula niki darahe naik sampai 250. Nah, kira 150 to ambruk niki alhamdulillah. Ya muga-muga tutup kontak. Niki acarane dalem menika mrengeti esok tun mikrotipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peristiwa Isra Mikrot menika peristiwa yang sudah berlalu, peristiwa masa lalu, tapi tasih kula njenengan pengerti dengan harapan kula njenengan sedaya tasih saged mambil hikmah daripada kisah Isra Mikrot, peristiwa Isra Mikrot. Mergo manusia niku terbagi atas tiga dimensi waktu, masa lalu, masa sekarang, dan masa yang akan datang. Masa lalu niki jenenge kenangan, sekarang adalah kenyataan, esok hari adalah harapan, impian atau cita-cita. Wong sing pinter, wong sing bijaksana niki wong sing iso mengambil masa lalu sebagai pelajaran sekaligus menentukan sikap pada hari ini untuk menentukan esok hari yang lebih baik. Muga-muga kula njenengan esok hari ini lebih baik daripada sekarang. Amin Allahumma amin. Peristiwa Isra Mikrot menika peristiwa yang amat sangat luar biasa. Luar biasa nipun saking Masjidil Haram dumugi Masjidil Aqsa munggah wonten langit sapi itu mengadakan kunjungan surga dan neraka mungkin namung ditempuh dalam waktu sepertiga malam. Kok saged? Mergo kalimat pun damel asra berasal dari kata saroyasiru dipun bentuk dados bentuk majhul asra yusri isra'an. Sing aktif niku Allah senes Rasulullah. Nuwun sewu lek enek bekecot ngetos bekecot utawi kul saking Blitar alun-alun Blitar dikir iki dalam waktu setengah jam jangan percatus sama mboten. Upami bekecote numpak elep lu tau betul. Peristiwa Isra Mikrot ning ngoten sing ngarep niku senes Rasulullah lan karepe Gusti Allah. Dan sedanten karepe Gusti Allah niku sangat mungkin terjadi dan akan terjadi. Lah, tujuan Isra Mikrot niku napa?
wonten penghujung ayat dipun sebataken linuriyahu min ayatina, ditunjukkan sebagian kecil dari tanda-tanda kebesaran Allah. Dari sekian banyak dari peristiwa Isra Mi'raj niku, tujuanipun Rasulullah dipun tedhaken ditunjukkan sebagian kecil dari tanda-tanda kebesaran Allah. Rasulullah dipun kanthi kaya bodyguard yang terkenal jenenge malaikat Jibril iki ndelok neraka, ndelok surga. Wonten neraka niku Rasulullah semerep pinten-pinten tafsir. Pertama, Rasulullah niku semerep wong lanang sing mangan bangke ning mangkok, padahal sandinge niki enten daging sing apik-apik, enten empal, enten iwak sapi, iwak wedhus, tapi malah milih batang. Niku sinten malaikat Jibril? Jangan tangkap tipi ya mbak ya, salah ya. Malaikat Jibril menika kok wonten wong lanang sing mangan bangke teng mangkok, padahal sandinge niku wonten daging sing sae-sae. Menika sinten malaikat Jibril? Jangan tangkepi piyambak ya Rasulullah. Wong lanang panjenengan niku sinten? Wonten daging sae kok ndal bangke. Kula niki tiyang kathah dosa, anak bojo kula tinggal murka, pegawe kula sino kalih wadon liya. Wong lanang sing penggawe nang komplek sing gawe selingkuh niki panane batang, muga ibu-ibu sing ajake bapake nakal gawe nang komplek nunggone rondo teles. Jenengan nyetek iki sampean foto gambar niki, gambar batang iki sampean tutun bapake jenengan. Pak, iku gambar mulai terus no, mau gandeng kalau Siti terus no Pak, paramu batang kalau Pak, nggih, nggih, nggih. Wong sing tukang selingkuh ngene niki cara wayang gambare sinten ae Pak Ustaz. Wayang iki wayang sing paling terutak sak kotaan. Jenenge Dursasana, maknane Durgara, sasana panggonan. Sanggon-ngon kara le omong nyeromoh bojone siji ning bojone ngendi-ngendi. Duwe-duwe dingi blanja bojone iman lu ngentek ning mainan. Ra ngerti butuhe pawon kopiahe kebak kupon. Mula didhawuhaken kalih para winasis dene lek keluarga ini pengen bahagia, lek miturut para tetuwangga Jawa riyen, wong lanang kudu iso ngedohi ca lima. Ini insyaallah keluarga tentrem. Ca lima sing kudu wong lanang apa? Sing kudu didohi siji. Wong lanang kudu ngedohi sing jenenge cengkiling. Napa cengkiling iki? Gampang morotan ndak oleh. Wong lanang gampang morotan wong wedok ndak oleh. Ca sing nomor loro, wong lanang kudu ngedohi sing jenenge cethil. Ngertos cethil?
medit pelit nyai blonjo bojo cintrit-cintrit kancane kapsul udar permen karet dutra wali wah mauni gambir ngelindungi tahu kasoh niku cetil. Tau sing nomor telu wong lanang kudu ngedohi sing jenenge Cupar, ngertos Cupar bu? Cupar apa? Lombok tukokne dhewe, Brambang tukokne dhewe, beras tukokne dhewe, soptek tukokne dhewe, BH tukokne dhewe niku jenenge Cupar. To sing nomor 4 wong lanang kudu ngedohi sing jenenge Cemburuan, ngertos Cemburuan iki? Wong lanang sing ndak duwe cemburu iki ambune surga ndak entuk. Napa wonten wong lanang sing duwe ndak duwe cemburu wonten? Yen kula niku enten pondok jenenge niku Tanggul. Lek ngriki nggih butuh Boke Baladewa, Boke Semampir ngeten iki. Yen kula niku jenenge niku Tanggul. Niku bojone niku pendak jam 5 sore diterne teng Tanggul niku teng Pondok Indah niku. Mungkin pendak jam rolas bengi dipapak mulih nah ngono ku iso mbangun omah iso nyunat nyanake kula disuguh rokok kula suguh nggih disuguh niku kula rokok nggih garing mboten jemek ning wong lanang sing ngoten niku ambun surga ndak entuk. Cok sing nomor 5 wong lanang kudu ngedohi sing jenenge Cerutak. Cerutak niku napa wis dijuluk dhewe cek grayah-grayah jeruke kancane jeruke tanggane. Cerutak niku cara wayang jenenge Dursasana. Gambar wong duwet kaya ngapa ya. Gambare wong Cerutak iki lek cara ndebet ngeten iki gambare. Wong lanang sing duwe sak pirang-pirang mek gurunge sapa kafe ngebo sing ngombe kumpul karo londe-londe nuwun sewu. Engko dolan ning Surabaya ambrane Indoli Kalisari. Liwat Malang buk tape soko. Mita tutup babat wong aku ngunut ujang gunung mburu. Liwat Kediri Semampir butuh Baladewa. Lewat Nganjuk ngajet nguyangan ping kuning kali bau Kertosono Kampung Baru. Wis ngono ae. Ora nyapa aku. Niki sing apa senes kula. Nah,
Saat niku Mbah Semar pong mangan bangkin iki wau, terus Rasulullah mampah-mampah malih. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Malaikat Jibril menika kok wonten wong wedok sing dipun gantung susine menika sinten Malaikat Jibril? Jenengan tak leci piyambak ya Rasulullah. Susine ceret-ceret amarga sangke larane merga nalika mien dek jaman uripe ngobal rotine rasetya karo bojone budal nang Taiwan pamit api-apian mulai ngeplekne wong lanang gambar ning loyo halo sing atos-atos. Eh gambare wong duwit kaya ngopo ya? Niki termasuk min imro'atin tusaibuni kobelal waktil masibi wong wedok sing dadek ni cepete matune wane wong lanang modele kados ngene iki tapi nggih dicocokne kais teng dia kok duwe bojo niku mulun sewu rambuté lekas mulai dire gunding ngertos re gunding terus nganggo sual model SMS rit letek sithik rada mlorot yo karo wong lanang niku kejem banget arep budal nang Taiwan sing lanang dirayu Mas pedhetmu tak dole sik Mas ya montor marek iki tak dole pisan tak ngene sang nang Taiwan sok tak dole sing luwih gedhi lho Mas Dik anake dhewe iki cek umur 5 tahun kok mok tinggal nang Taiwan pancen aku repot to Dik wis to Mas sampean aja kuwatir mek kurung taun tok aku pangah elep yu karo sampean tenan pedet didol montor lelek didol budal tenan teng Taiwan PKI untuk 6 sasi niku kirim SMS ini sekarang cik penak alhamdulillah Mas aku wis teko Taiwan juraganku yo beneh neng sepuran sing akeh lho Mas aku kung iso kirim duit mergo potong gaji kuku ngentek neng sampean aja kuatir aku pangah elep yu karo sampean sing lanang cik seneng pembahasan untuk setahun susi riwayat ini ku teng Taiwan kirim SMS ini mulai sengak Mas wiwit dina iki aku dudu bojomu sok ya dudu bojomu rasa ngentain mulaiku lek kowe pengen rabi-rabi odise aku nengkiris duwe gendaan sing lanang jomblong gak ilang ngomongnya gambarnya kaya ngopo wong duwet Oh,
mugi-mugi cerita ngene iki ndak enak tembuat nggih. Amin Allahumma amin. Lah, saya pun langsung 2 tahun biasane susi riwayati niki wangsul. Lah wis ruwet ngeten niki mulai dari njuk omahe Mbah Mudin duwet niki Mbah Mudin niki enek dhuwit 8 juta sampean tampani Mbah Mudin. Sama urusan perkataan kula le bojo kula Mbah Mudin dene enten turai sampean pek Mbah Mudin. Pergo Mbah Mudin entengan babas digone pengajian kaya ngopo gambare Mbah Mudin. Gambar Mbah Mudin nih, Mbah Mudin buat. Nah, kalau Mbah Mudin ini diurus nak pegatan Mbah Mudin mana tangan ni. Nah, yang mantun ni kak ngurusnya pegatan tentang pengadilan lu singalor ngidul ngentan ulon sing lanang sing mas stres kalau waktu dibong hati nih pisan kalau bocah nanti gimana hati tenang gua ya. Abad model ngeten niki ibarat roti niki rotine roti udaran. Kamangka niki roti udaran niku kabeh iso ngrasakne kabeh. Kano, Kang Jan, Kang Min, Kang Sukiti iso ngrasakne kabeh. Yu roti musare manis sapa gula tenanan yu dicakot separo, dimek-mek tok, dikemah-kemah terus direpeh niki roti udaran. Ning roti biscuit niku terhormat. Roti biscuit niku disegel dilebok ning kaleng regane larang. Nun sewu Bu, roti njenengan biscuit napa udaran? Nah, insyaallah biscuit niku selamat. Nah, Rasulullah mampah-mampah malih basan ngesti wong sing digantung kursi niku terus mampah-mampah malih. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Malaikat Jibril menika kok wonten wong sing wetenge gawa terus dikubuti kabang ores kok jeneng menika sinten malaikat Jibril nyenantang tipe mbak ya Rasulullah.
neraka ana wong kang wetenge gedhi ngabang kores kala cengking sing ngremati mergo nalika nang donya mabuk lan judi urung sempat tobat data kedisian mati wong sing mengayani mendemain niki digambarne wong sing wetenge gedhi dikrubuti kabang ora saka jengkeng enten niki contone teng donya kaya ngapa. Niki asmane sinten niki jenenge Ferdi Bundiman kasus terpidana mati niki kasus narkoba mendino sing dipangan narkoba sing diombe minuman keras sok digambar wong sing wetenge gedhi nang neraka lajeng Rasulullah mampah-mampah malih hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Malaikat Jibril engko wonten tiyang garuki awake dhewe ngantek perut-perut kabeh daginge menika sinten malaikat Jibril jenengan tangkep piyambak ya Rasulullah. Thank you.
iki sanak sampean nggaruk awake ngukure awake ngantek protol kabeh ketok jeroane menika sinten. Kula menika nalika teng donya niku demen kula tukar patu kalih panca sing padha islame. Masa sepele kula tukar patu bengkelengan ngantos ngeten iki kula ten neraka ya Rasul. Lah iki conto wayang kaya ngopo? Ayo Pak Budi. Niki wayang sing paling letet sak kotaan niki. Enten sinten niki jenenge sinten? Senguni. Senguni iki wayang sing paling letet sak kotaan. Kek ning ngarep nyelentak, kadhe tengah jiku kek mburing gandole. Dadi nek ketua letet didadani anggota ngewet niki Senguni. Nenek priyane digawe wong sekados santen niku. Lajeng Rasulullah mampah-mampah malih. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Malaikat Jibril mereka kok wonten tiang sami gelutan antek gudas getih ora mari-mari. Mereka sinten malaikat Jibril dinantang tipi hamba ya Rasulullah. Sanak sampean niku sinten iki sanak kok padha gelutan ora mari-mari ngantos getih wis dhewean kados ngoten niku. Kula niku wekdal wonten donya niku pengayan kula aduja nek sakniki kedah genten kula didu kalih para kewan ten neraka ngoten niki ya Rasul. Contone teng dhuwit ya ngopo? Ayo Pak. Kentan didu mbinjing teng neraka gambare kados ngoten. Niki wekdal teng dhuwit teng donya ngeten niki. Insyaallah iki mboten nonton nggih. Ngeten niki. Sing hobi ngeten iki wonten. Alhamdulillah mboten wonten wong apik-apik kabeh iki. Nah. Basan semerep wong sing model ngeten iki Rasulullah mlampah malih. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Malaikat Jibril menika kok wonten wong wedok sing ndase kiri awake manungsa menika sinten malaikat Jibril dinantang tipi ambak ya Rasul. I'm
Jumatan dah sekire ngekiri si cerita-cerita mati ngaluara sebab naliko neng dunyo kakean tuso seneng jamaah petan akram rukun karo tonggo tol wayangnya sinten iki ayo